sakno sakno. Aduh penak mbokmu. Apa kabeh lalakanku kawitku ngelarani batinku ngaripin sekaya ngene omah-omah wis ra ono tentreme Rongga atiku tansah keseksa udan tangi sasat saben dino tak kendeli tak tresnani mbok yo eleng wetah sangapusi Mm-hmm.
mulya, mbok yo eleng atiku kesiksa. Hey.
sama gek kepiye nggonku mbanyoni. Cerak yo moro dewi Thank you.
deglenge ngampusi aku kok. Wonten suketeki lumiting asmara. Yen wis numpang ora keneng-keneng